Rasanya gak kepengen cocok tak cek mau naik ke situ. Halo Pep. Oh apa? Ambil aku yuk. Wis le, penak-penak. Gak apa-apa. Gelem. Oke. Tak jemput ya. Oke, OTW. Gelem. Mangkat ini. Wah, đâu qua vậy? Đâu có thừa để số không chắc? Tạo vào đi hết. Hả? Ninggal tatu ning dodo, rasane ati iki kaya kena mawa, bareng wis ngerti ning buriku kowe liya. Janjine ngancani nganti tekaning pati, ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji. Sing geni ra koyo panase ati, bisa ngerti kowe ning aku sih. Kowe tak sayang saiki malah ngilang, tresnamu karo aku kuwi mung biasa. Kowe tak kadang-kadang tega ning gawe ngira anggonku lan ngarep angel ngene tah anane lah toi ngarep lah tah kita elekan lah berarti
bocah. Ya Allah. Oh bocah. Oh kuy. Tenan kok ora gue. Uang dhewean kok di batok ngono. Yo, ngene-ngene iki lho. Kejaran iku. Yo. Ning ndi? Waduh, Pak Lek. Anjir. Nek aduh Pak, tapi Pak aku mlayu kosel lho, Pak. Ning ndi parane iki lho? Aku nge-skill. Skill apa? Iki. Mlaku tapi, Pak. Ayo. Lah iki mu piye? Kok gampang kok mau tapi wangi mbek suket. Yo. Gampang. Ning ndi? Nek kono. Tapi mlayu lho yo. Wah. Santai katok sik yo. Nah, ngono kowe. Kedelok. Wis to kene. Telet ya. Wes